kerep kula aturaken Pak Novi Sukijat wonten Lemabang Ngasem Lemabang Kecamatan Ibang nggih sebabane sing dalu Pak Novi ora iso Pak Novi kok mbek live TikTok bareng iki nggih sebabane kangge Pak Novi wonten Lemabang Ngasem Lemabang Pak Mudin Seger salam kaki warga Gundang Mbah Dondong Mbah Bayan Gundang nggih boten kata Mbah Bar utawa Bayo sing duwe Banjar Gundang Luluk Lamongan salamipun segerenan kurang apa mas aku iki
dadi bojoku apa bojone Cakae Bojone Sukri ya. cocok kuwi bola bali dijai mati gawe kelan rasa Orai. cilik usah gede 1-0. Tresno ora bisa dijaga. Lah yo ngepiye?